biar tobat aku larahwana wong sakti mandraguna limampat babak lawan pade iya bulane priangane aku Jokar sing tepat bangunan nalika ngejak sawijine barong siramu wis ngintil kelawan aku ya Rom ulah yang siramu tak kacak lawan aku duwe tujuan Rom tujuan apa kanan tujuan iwal siji siramu kongkon mancing umai bapak Syaibul Hajat arep apa kanan arep kongkon nyukut kebel Rom sanggup boleh tarong iya kanan sanggup iya pada ada seliramu sanggup ayo Rom ajak kesuat bendrong nayaga jalan sana sangkala murka serang bakal tak cukup maring aku nalika kelawan baru siramu aja nganggo ning wargane bapak aja kelawan ibu aja ayo Rom sandakaken kenang apa sawi sesiramu mancing ning bapak Syaibul Hajat kenang apa oleh wujudnya bandal darong bangku apa bandal kuandrong sebab batal bener kangge turu kangge wong males wah berarti bandal kena wong males konon bener berarti seliramu mancing ning sajarane bapak Syaibul Hajat wis cukup kabeh para jin setan dam yang berkaya wis dikumpulaken mari bandal konon wis berarti bandal ket kudu ditabakaken Rok dibuang tapi buang bandal kudu anak ucapane apa konon ucapane kentar kelawan kendir yen kentar gawane angin kendir gawane banyu dewa rada utamari menungsa belaut daun tamaring dewa yurang buang singado sakala murka berubah anak buah maring baro berapa jangkut bapak Syaibul Hajat sebuah kapal bacot lawan ibu Hajat urut waras bergas langkah-langan suatu apapun sebuah kapal waras sampai tuaning anak putune yurang buang kabut Ladalah barok sawi sepriagan yang aku buang sawi cina bandal dak telak lawan pacai yang aku kaya-kayana sawi cina senadria siapa sebenarnya senadria nerok kisana deja sulaksana yen deja wong kapecik sulaksana anyar wijenemu siapa sebenarnya sejati ning sliramu aku ketek putih Anoman putih sing bakal numpas kejahatan wah berarti sliramu sing diarani ketek putih Anoman iya Anoman
Apa tujuan yang siramu gelegedek di tempat panggonan aku? Arep numpas kejahatan sing ana ning bumi kene. Wah, berarti siramu si bakal galang-galang itu pindah ke aku ya. Iya. Anoman, Oi, sifatnya rahwana wong sakti mandraguna. Lima paning tajam yang pusaka. Namun siramu nantang lawan aku, ayo tunjukkan kemampuan siramu. ayo senajan sira sakti. Aja nampak dada sira. Wah, sombong omongan siramu. Ayo tunjukkan lawan aku. Ayo, Raja Rimba, tapi aku rahwana. Woi, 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 woi. Kalah ya siramu. Ayo, hari siramu Hanoman, si bakal jadi mangsa dengan aku. Woi, woi, woi. Ampun, Hanoman ampun. Duh Gusti kula ampun. Orang kuat nyanggal reni. Lamun wis mengkini bisa sanggup lakoneni. Ampun Hanoman ampun. Tolong lepaskan aku Hanoman. Ya, senajan aku pribadiku isi botol yase, tapi rahwana wong sakti mandraguna. Bisa menjala putra, bisa menjala putri. Ayo. Ayo, 1, 2, 3, ayo. Yeah.